Ya ada podang kuning rumiyin Aku kene channel ya hadir lho, Mas. Aku kene channel. Aku kene channel. Aku iki channel. Aku kene channel 2 ya. Dadi ana sing 1 ana sing 2. Ya monggo Mas ada podang kuning. Mas Diki. Lali. Monggo Kang Mas. Ayo. Marga budaya lho iki. Ayo deh. Oh, kuwi gak ya iki, Mbak. Kuwi no cocok tandur ya. Juga ibu-ibunya karang toko, ora usah nyawar ibu-ibu wong wedok-wedok nggih. Lah kok lho. Ibu ku anggere gak nyawar awan.
widodari ayu saking marga budaya ing siang menika minangkane saking bapake sampun katuran nggih Pak nggih